jare. Nggih. Nggih. Biasane sok penasaran ngono kuwi Mbak Tatin. Biasane weruh ning nggon TV, weruh ning nggon YouTube, kuwi urung marem nek urung ketemu langsung. Nek iki wis ketemu langsung tenan. Dadi penasarane warga masyarakat Tegowano kuwi sudah terobati untuk malam hari ini. Nggih, semoga bisa mengobati ya. Heeh. Nek ketong nek biasane weruh nanggon HP niki ketok cilik, mbasan weruh nyotone ketok cilik. Wah. Ketok ombu. Wah, gede, bapake mburi wah gede ngono jarene. Ini menandakan bahwasanya panjenengan iki atine ayem tentrem, ora kakean pikiran awake saya gedah. Dasare ya mbuh, kula iki jane nek perkara ayem iki ya alhamdulillah rada ayem. Nek perkara maem iki aku jane ya makmi sithik lho, ning kok iso gedhe ngene piye ya? Mak jane pangane sak sendok ya? Ya sak sendok. Lah iya, ning akeh rong piring. Iya. Iya. Ya cal ular kambang. Iki klasike iki gente iki Mbak Tati iki. Ya. Nggih. Ya. Jangkah wuri Mas Jinggo pama sayuk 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 rukun setyane aja lali mas kowe ketong royong nyambut gawe karo kancane menapa mentir pramasang karo murka prambang sak sentelu berjuang timen tersapu prambang sak sen limo berjuang labung negara manem-maneman ora butuh kae-kae ora butuh kae-kae butuh kumung nyambut gawe ora butuh apa-apa butuh kumung bangun jiwa ora pati ayu nanging migunani ya mas ya mas ya mas manem-maneman Tin, nggih. awakmu ki nuwun sewu ya, mbok menawa warga kene penasaran. Nderekne almarhum Mas Seno Nugroho iki wis pirang taun Tin? Saya sudah 12 tahun. Oh, 12 tahun. Berarti sejak perawan ya? Iya. Oh. Suwe banget ya terus jebule. Iya, heeh. Dadi sampean anu nggih, pirsa nggih, ngertos nggih. Asmane utawa jenenge sampean iso mumbul kuwi mergo viral, mergo almarhum Ki Seno Nugroho ngerti ya? Iya. Nah, aja lali nek setiap bareng ibadah kae dikirim Fidyah Al-Fatihah kagem almarhum. Nggih. Men mapane ana kasuwargan jati. Nggih, siap. Mergo warga laras sing iso eksis nganti sakyahene iki sing berjuang iki di depan ki almarhum Kang Seno Nugroho. Nggih. Saya juga menyadari bahwa saya bisa dikenal masyarakat sampai di sinilah. Heeh. Itu karena berkat beliau. Tidak hanya di sini, sampai di kutub utara dan kutub selatan. So, beruang kutub ya. Lah ya mergo asmane panjenengan ya. Ya. Mergo panjenengane ya almarhum. Nggih, mergo pake kula nek. Pake ya, nyeluk pake ya. Iya. Kae sungsate umur karo aku dokoro 6 tahun Mbak Tati. Tua sinten? Tua almarhum. Napa nggih? Kok rupane kaya Rupamu dhewe kuwi rupake. kok wajahe kok anu lho, kaya Kaya sepantaran ya? mboten kaya tuwa jenengan ya. Yes, Ben.
Sing penting urip, Mbak. Rupane meneh. Wajahe kok boros. Boros. Masalahnya boros bojo tadi. Oh lah jenengan pinten ta? Yang telu. Ping telu. Heeh. Ya Allah siji rentek telu lho. Nah, ya gonta ganti kan salin warna. Mergane ngopo kok ganti iki? Ya sing gemene ora patek penak dijolke. Kok kaya tuku klambi wae, ora penak dijolke. Iya. Ora, urung jodone. Karepe ngono wong rabi iki sepisan rampung wis. Oh nggih. Nyatane gelombang kehidupan kan ya Ya. Ya semoga dengan Mbak Dwi yang sekarang ini menjadi selamanya. Amin, amin, amin. Neko-neko meneh. Iya. Ya wis tuwek. Ya mbok kowe ngomongi. Mbok oleh ngomongi ya ngono kuwi persis kowe. Iya ta. Wis duwi wae. Biyen iki anu pindah-pindahmu dhewe aja kontak-kanti meneh. Aku ya nggih Bu, kaya omonganmu persis. Aku ya ngestokke ya ta Bu Dwi. Rape nang. Bu Dwi wis ora percaya. Galek nek ora ngene gen anu tok ning panggung tok. Nek asine ning jero omah ki ya sini. Romantis ta? Romantis. Galak mboten? Ya persis kowe to. Persis. Ya kelarane kok padha to? 86 to? Heeh. Sebulane padha to, sepantaran to. Sepantaran. Iya. Tapi tua kula. Heeh, wajahmu ya boros. Oh. Kita sesama boros berarti. Iya, sesama boros. Wis apa-apa. Penting sehat. Nggih, penting sehat. Lanjut ya. Lanjut. Tanpa mundur merawat mereka rujak wani bumbune rica sawiji mas ngati yen janji tan belenjani maneh-maneh barang-barang yang mas ora butuh barang-barang butuh kumung terima nyawang ora butuh kae butuh kumung nyambut Penabuh Dwi Jolaras Indonesia iki sing paling sampeyan kenal sapa, Tin? Sing endang lho. Oh, sing ngendang. Iki kendangane nek iki mau nek ular kambang nek ora tak amatke tenan kruntek-kruntek ngono ya aku iso nglewar lho iki mau. Oh iya. Biasane aku ora nganggo kruntek-kruntek ngono ora nganggo. Lek kene ora kruntek-kruntek ora marem. Drijine apa ya ora potol ya. Iso krutuk-krutuk ngono lho anu. Nek ngendangi kemrutuk ngono. Lah iya, ning Tapi semu. penak. Marai keri jare. Ya apa piye njajal tek. Nek gur ngomong tok ora percaya aku. Heeh. Wong dosen kok Tin kuwi Tin. Dadi Nggih, Mas Dodo iki padha jenenge bojoku ya jenenge sapa bojomu? Tulus Arwi Dodo. Dadi ana sing ngundang Dodo ngono ya padha. Dadi ya ketoke rada ana chemistry ya, Mas. Oh iya. Oh ya katen karo Kulon Progo iki ya rada ya. Iya. Heeh, keturane. Tapi ketoke bagus sing kene. Kendel omong bojomu ra melu kok. Ya gede sing kene barangan bojoku min cilik ya. Iya. Itu mak sesep dak dintek bojomu ya.